Slametan gayane kaya wong sugih, temen mari duwe gawe gering. Enggak kena dijak omong. Ya apa cak? Akeh ta sing bawa. Aja atek takon ngono. Ndasku pecah mikirno. Bondo utangan sing bawa tewiti. Salahe ongso-ongso. Wong gak duwe aja atek kemenyek. Gayake kaya wong sugih, gering-gering. Mari Slametan ya stroke kok. Atek bondo utangan kabeh. Paham mboten? Woi. Sedengan sampean besanan bareng ya ngelek sing sedengan, nikah ngelek sing sedengan, besanan ngelek sing sedengan, ukurane ngono. Jare Kanjeng Nabi dikongkon sing kufu sepadan. Saiki ana wong melarat ya nang besanan ambek wong sugih ya gak dosa, ya gak salah, tapi suwe-suwe mesti ngempet kok. Wong melarat ambek wong sugih ku bahasane seje. Sing sugih ku bahasa. Saya aman dari cetotan rondo-rondo. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, seluruh jamaah yang saya hormati, saya cintai, rahimakumullah. Dalam rangka syukuran nikahipun Mas Dimas melawan Mbak Dila, kita dimohon restu dan doanya, mudah-mudahan kedua mempelai khususnya bersama keluarganya, juga kita semua yang hadir di majelis ini dikaruniai keluarga yang sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah. Pondasi utamanya adalah kerukunan. Rukun harus didahulukan. Siapa saja asal mau hidup rukun pasti mendapatkan rahmat, kasih sayang dan cinta Allah. Gusti Allah wis janji, ana thalithu syarikaini malam yakhun ahaduhuma ahadahu. Aku selalu mendampingi, membantu, menolong siapa saja yang mau rukun. Dua orang yang mau rukun, suami istri yang mau rukun, selalu aku dampingi, aku tolong, kata Allah. Pengen nopo ae tak turuti, asal rukun, asal sing siji gak nyusahno sijine. Suami nggak menyusahkan istri, istri nggak menyusahkan suami. Nuwun sewu, kadang-kadang ono wong lanang senengane nyusahno sing wedok. Janji mari metu ngono ya. Mulai tutuk omah, sing diomongno wong wedok ayu-ayu. Dek, aku mau ndok pasar ketemu wong wedok ayu, Dek. Umpama cara dadi bojoku no ya pas kok. Tapi ya apa maneh aku wis kadung oleh awakmu, ya wis elek-elek ya wis tak telateni. Wong wedok nek diomongi ngono ya terus megap-megap. Ana wong wedok iki ketoke omongane halus, tapi nyusahno wong lanang. Mas, lapo Dek? Nasibe wong iku gak padha ya Mas ya. Iya Dek, apa? Lah iya Mas, misananku dirabi wong sugih.
Koncoku Mas dirabi wong sugih ndang ganteng. Aku kok tiba oleh sampean sih. Wis rupane elek gak gablek dhuwit. Anjene yo bejo beji. Aku iku tiba beji ya Mas. Aku yo sadar ngene iki takdir tapi yo dongakno muga-muga aku iso tabah menghadapi sampean. Wong lanang diomongi ngono yo terus ndingkluk mengheningkan cipta. Nah, rukun niku gak gampang. Rukun niku angel. Ana wong padha pintere tapi gak rukun. Wonten napa mboten? Wong ndi? Padha pintere ngono gak rukun. Apa mergo kurang pinter ta? Enggak, pintere wis. Tapi ancen rukun niku angel. Ana wong padha tuwae gak rukun. Apa mergo kurang tuwa? Mboten. Tuwane wis. Tapi ancen rukun niku angel. Kanjeng Nabi ku tahu duwe sahabat loro. Wong loro iki padha apike. Tapi gak rukun. Kanjeng Nabi nggih pun berusaha, ya apa carane sahabat loro iki iso rukun. Tapi tetep ae gak hasil. Kanjeng Nabi mikir, ya apa rek, wis tak usahakno cek iso rukun nang pawancet gak rukun nih wong loro iki. Akhirnya Kanjeng Nabi dihibur ambek Gusti Allah. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum. Muhammad, umpama donya sak isine iku mbok entekno gawe biayai wong sing gak rukun cek rukun, awakmu gak bakal iso. Masih donya sak isine iku entek mbok gawe bondo, awakmu gak iso ndadekno wong sing gak rukun malah rukun. Sing iso cuma aku. Ngono jare Gusti Allah. Pokok tugasmu ngandani Muhammad, tugasmu nuturi, tugasmu nasehati. Sing ndadekno apik, sing ndadekno rukun niku aku. Lho iku Gusti Allah nek ndawuhi Kanjeng Nabi ngono. Mulane kula nggih sadar sesadar-sadarnya. Nek kula niki nggih mboten saged ngerubah wong nakal dadi apik, wong dablek dadi nurut, wong sing asale gak paham dadi paham, gak iso kula. Tugas kula nggih ngomongi, ngandani, kula mboten saged mahamno. Mulane aku yo gak kaget lek nduk nggone kene iki ana sing gak paham keteranganku. Ana ket mau gayahe metu wenteng tapi gak mudeng. Wonge nggih kodhong warna coklat pokoke. Ancene rukun niku angel, tapi penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Rukun niku iso ndadekno barang sing angel dadi gampang, sing abot dadi enteng. Sing gak enak iki lho apan gelem rukun iso dadi enak. Coba ibu-ibu sampean nang dapur, ana bumbu dapur sing enak rasane apa ijen-ijen? Gak ana. Lombok gak enak, brambang gak enak, uyah gak enak, terasi gak enak. Makanya gak ana wong gadho terasi gak ana. Lek ijen-ijen gak enak, tapi nyatane kok ana sambel enak. Ayo. Padahal bahannya toko barang-barang sing gak enak. Gak enak tambah gak enak kok iso dadi enak. Mergo rukun. Wong lanang nek dimbarno ijen apa anane, ya gak enak. Bingung nang barangnya dililang-liling. Iki tak apakno rek kok polahe koyo ngene. Tak tutuki, tak uklek-uklek. Padha ae wong wedok nanti barno ijen apa anane ya gak enak.
ambek dililang-liling. Kok sumuk rek mosok dikebuti ae. Lek ijen-ijen gak enak. Enak iku nek digathukno. Lho. Lah iso gathukno iku syarate kudu rukun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane rukun niku penting. Wong lanang ambek wong wedok nang gak rukun. Amben iki lho sak amban-ambane. Iso sesek kok. Amben iki padha panggung iki lho ambane. Tapi lanang ambek wedok sak bojone nang gak rukun, sesek. Engkate mapan turu rada mrono ngono, rada mrono. Rada mrono. Kelekmu lho gak betahi wong. Mbok terus-terusno nang sandingku semaput temen aku. Jere sing ya sitok ya kon sing mrono, gak mrono tak jejeg sisan kon. Ababmu kotak-kotak ngono. Akhire iso turu padha nang pinggire ndepipis. Ya setengah telu ceblok bareng. Tapi nek rukun amben ciut iki lho krasa longgar. Ngono, amben mok setengah meter kok. Sing lanang sampai bingung. Dik, lah amben sakmene lak gak cukup gawe turu wong loro. Sing wedok nyuwanten. Ya cukup, Mas. Kok atik gak cukup barang. Sing lanang ya malah bingung. Lho carane ya apa, Dik? Ya diakal sih, Mas. Ya kaya winginane iko. Ya sama nang ndukur aku nang ngisor ngono. Ya keruntelan padahal amben lho cuma setengah meter. Mergo rukun. Loh, lek wis iso rukun, rumah tangga ideal, rumah tangga harmonis yang menjadi dambaan, impian, harapan dan cita-cita setiap orang pasti akan bisa digapai. Orang itu sering salah dalam mengartikan harmonis. Dikira keluarga yang harmonis itu kalau duitnya akeh, ekonominya kecukupan, kepingin apa-apa keturutan, rumahnya megah, mobilnya mewah. Ndak harus seperti itu. Keluarga yang ideal, keluarga yang harmonis, yang islami adalah keluarga yang dipimpin oleh suami dengan anggota istri dan anak-anak yang dalam perjalanannya diwarnai dengan cinta, kasih sayang, bimbingan dan keteladanan, dengan keinginan kuat bukan hanya kebahagiaan di dunia saja yang dicita-citakan, tapi membara dan kuat keinginannya untuk sama-sama menggapai kebahagiaan dunia hingga ke surga. Ini tergambar dalam ayat yang sering kita baca sebagai doa, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina. Ya Allah, gak nyaut deh. Mungkin ini ayu-ayu kok budek ya. Waj'alna lil muttaqina imama. Adik-adik, tolong adik-adik ini turun saja, nggih. Adik-adik turun nggih, kersane. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini kalau dalam bahasa kekinian, Bu, disebut keluarga model leadership. Apa, Bu? Mbuh ra nyaut tok. Tak baleni. Dalam bahasa kekinian disebut keluarga model leadership. Apa, Bu? Nah, kan keluarga itu ada 4 model. Pertama, keluarga model leadership. Yang kedua, keluarga model partnership. Yang ketiga, keluarga model relationship. Yang keempat, keluarga model sip-sipan.
Mana yang paling sip? Kok sip-sipan? Yang paling sip yang nomor satu, keluarga model leadership. Ini implementasi dari ayat tadi, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Keluarga yang diimami oleh suami yang bertakwa dengan makmum istri dan anak-anak yang targetnya menjadi keluarga bertakwa, menjadi contoh dan teladan bagi orang-orang yang bertakwa. Suami mampu mewujudkan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, punya tanggung jawab zahir batin dunia akhirat. Halo, tak baleni, suaminya ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, tanggung jawab zahir batin dunia akhirat. Bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din, hebat. Wa bima anfaqu min amwalihim, mempunyai materi dan finansial yang memadai. Jadi suami tanggung jawab, hebat, duitnya akeh. Loh iya Pak, kita harus fair Pak. Untuk menaklukkan lambe-lambe kudungan itu harus pakai duit Pak. Al-fulus yuhyin nufus, bil fulus urusan mulus, ma fil fulus mampus. Makanya bahasanya Al-Quran, ar-rijal itu qawwamun 'alan nisa, tanggung jawab, gagah zahir batin dunia akhirat. Bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din, punya keutamaan, hebat. Wa bima anfaqu min amwalihim, bisa menafkahi dengan harta. Nah sementara istrinya fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Istrinya sholihah, istrinya taat, istrinya mampu menjaga dirinya, anak-anaknya dan keluarga. Suami jadi imam, suami yang kerja, tanggung jawab soal nafkah, istri yang di rumah ngeramut omah, didik bocah-bocah. Suami yang di luar kangen pengen pulang, istri yang di rumah siap menyambut suami datang dengan senyuman. Begitu sampai rumah, suami mantuk-mantuk, istri manggut-manggut. Ojo nganti suami mantuk-mantuk, istri gobek-gobek. Anak-anak terdidik dengan baik. Ini keluarga yang leadership. Jadi sing kerja wong lanang, wong wedok gak usah melu-melu kerja. Wong wedok itu menteri dalam negeri rumah tangga. Tugasnya ngeramut omah, didik anak-anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Prestasi terhebat seorang istri itu adalah menjadi pelayan yang baik bagi suami, menjadi pendidik yang baik bagi anak-anak. Gaji terbesar istri itu adalah ridho suami. Loh iya, kalau keluarga model leadership, istri nggak boleh kerja. Wong lanang iki kudu gagah. Kalau saya jujur, saya nggak mau istri saya kerja. Saya nyari istri bukan nyari pesaing kerja. Saya nyari istri untuk mendampingi saya, untuk mendidik anak-anak saya. Lah kalau istri saya kerja, apalagi hasil dari kerjanya, pendapatan dan penghasilannya lebih besar, lebih tinggi daripada saya sebagai suami. Sorry, saya jadi the gedibal and the cassette. Lho wong lanang kok duitnya kalah karo wong wedok, gedibal. Nggih napa mboten?
Lah wong lanang duwite murni 100% hasil kerjane wong lanang. Wi wong lanang kalah kok karo wong wedok. Apa maneh nang gajine gedhe wong wedok timbang sing lanang. Keset. Dadi babu. Lho duit ile 100% hasilnya wong lanang. Wis kalah kok sama istri. Nggih napa mboten? Lho ngaku. Wong gaji ngono ku lho misale 5 juta. Terus dikekno 4 juta, sing 1 juta disimpen ambek sing lanang. Perkara iso perang dunia ketiga. Lah kok mek 4 juta, sing 1 juta ndi? Yo tak gawe aku. Gatik. Engko lek butuh-butuh ae njaluk nang aku. Padahal duit iku lek sekadung mlebu nang nggone bendahara umum. Duit lek wis kadung mlebu nang wong wedok metune. Loh kalau keluarga leadership suami hebat, ndak, kamu ndak usah kerja. Kerja itu tanggung jawabku, urusanku. Kamu di rumah. Aku ingin anak-anakku lebih hebat daripada aku. Kalau kamu ikut-ikutan kerja, siapa yang merawat anak-anak kita? Anak kita itu perlu berkembang dalam bahasa dan bimbingan ibu, bukan bahasa dan bimbingan babu. Loh sekarang banyak kok anak besar dalam bahasa babu, bukan besar dalam bimbingan ibu. Betul? Wong saiki gaya anak baby sister. Saapik-apike baby sister, nggak mungkin iso apik dalam mendidik anak seperti ibu kandungnya sendiri. Betul? Dia mau ngerawat karena gaji kok. Dek ini gelem ngeramuti mergo bayaran. Tapi kalau ibu kan tulus, murni, ikhlas. Karakter anak jauh lebih baik ketika anak dirawat ibunya sendiri, dididik ibunya sendiri daripada babu. Ngapunten. Kalau ibunya kan anak selalu didekap, tidur didekap, lungguh dipangku, ngadeg diemban, ya toh, dikutang dengan penuh kasih sayang. Anak ganteng, padahal anak ireng korengen. Anak ganteng. Tubuh anak nempel sama tubuh ibunya, jantung, hati, dan jiwa anak menyatu dengan ibunya, karakternya baik. Lah sekarang ibu-ibu itu gak gelem kok ngemban anak, gendong anak itu gak gelem. Wong wedok saiki ku lek ngomong anak modele disuruh nganggo gledekan sih. Mulane anak ayo kuk. Gak digendong, gak didekap, tapi disuruh gledekan. Mangkel ya wis. Wong aku ini juga demi kebaikan anak-anakmu kok. Halo? Lah, tapi saiki keluarga model leadership ngene iki gak patek payu. Lapo? Karena ekonomi semakin meningkat. Wong iki mundak sugih, duwite mundak akeh. Bayangno wong biyen gak ono HP, gak ono TV, hiburane cuma radio. Iku wae nek baterainya katentek suarane krok krok. Antene dipasang nang ndukure wuwungane omah. Lho ya toh? Sing disetel cuma apa paling? Gendeng-gendeng, wayang, lodrok, berita. Tapi wis ayeme Masya Allah wong biyen. Nggih napa nggih? Saiki gak iso kon ayem ngono iku. Wong ning omah ana TV, kabeh tangan nyekel HP, sing ditonton IG, TikTok, weruh barang apik-apik, gamis model apik-apik, modele lemari apik-apik, kursi meja apik-apik, omah apik-apik, kendaraan apik-apik, kepinginane tambah akeh, mulane gak iso ayem.
kebutuhane wong tambah akeh tambah akeh tambah akeh tambah akeh, kepinginane tambah akeh tambah akeh tambah akeh. Nggih napa nggih? Wong lanang duwe kepinginan, wong wedok ya duwe kepinginan. Aku takon dijawab, wong lanang ambek wong wedok kepinginane akeh ndi? Akeh wong wedok. Wong lanang lho kopiah siji cukup, wong wedok kodong siji. Wong lanang duwe sandal siji marem, wong wedok duwe sandal siji. Makane wong wedok sandangan piro ae kurang, sampai wong wedok wani lho nganggo sandangane wong lanang. Nek wong lanang gak wani guys sandangane wong wedok. Celana sandangane wong lanang, wong wedok wani celanoan. Kaos sandangane wong lanang, wong wedok wani kaosan. Ayo coba Wak Mudin kongkon gawe BH. Kebutuhannya tambah akeh, wong wedok kebutuhannya tambah akeh, sehingga penghasilannya wong lanang dianggap gak cukup. Lek nek sampeyan tok sing kerja Pak ya gak cukup. Akhirnya sing wedok melu-melu kerja sisan. Nggih napa nggih? Iki keluarga model partnership. Partner kerja, suami istri sama-sama kerja, berangkat ning pasar bareng wong loro, utawa dadi pegawe padha dadi pegawaine, berangkat bareng teko omah isuk budal bareng, mulih sore toto omah bareng. Isih mending iki, isih ana dalile sian. Wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asya. Alhamdulillah seneng aku nek nyaut ngene gak on nemen. Wa khalaqnakum azwaja, dan aku menjadikan kalian berjodoh. Halo, iki keluarga model partnership. Coba toh, wa ja'alna an-nahara ma'asya, siang hari suami istri sama-sama kerja. Nang pasar su budal bareng wong loro, tanang kantor budal bareng wong loro, nang kebon berangkat bareng wong loro, utawa kerjane beda tapi sama-sama kerja, berangkat teko omah bareng wong loro. Engko sore mulai tutuk omah sik iso guyon, sik iso jiwit-jiwitan, iso sharing, saling berbagi, iso wa ja'alna naumakum subata. Engko padha kesele turu bareng, sing lanang ngorok sing wedok ngiler. Lo terus yang masak ya apa? Masak gampang, masak nggak harus istri sekarang. Wong ono magic top, kan ono magic top. Ndak kudu wong wedok lak biyen laan, sing nyumet kompor, sing gawe kayu geni macem-macem, sing ngolek bumbu ndak karo-karo, wis ora karo-karo, sing mususi, sing apa. Saiki wong lanang ya iso. Oh beras dilebokno kayak banyu dipetek cetek engko mateng ya nyetek-nyetek dhewe. Nggih mboten? Nggih mboten? Lah terus yang nyuci baju siapa? Yang nyuci baju juga nggak harus istri. Wong ana mesin cuci. Kari klambi kotor dilebokno diprogram dikeringno kari jerengi wong lanang lak ya iso. Males, alah urusan mangan nek males gampang kari mencet HP, GoFood. Males nyuci, laundry. Lho kan? Terus anaknya ya apa? Ya gampang, anak isuk diterno nduk sekolahan, wong full day school, mulene sore, engko bar kerja karo nite anak. Wes. Iki model partner si isih ana dalile sih an. Wakeh ketok iki sing partnership ini. Wakeh ketok. Soale wong wedok iku gak trimo lek pendapatane wong lanang tok iku gak trimo, dianggap gak cukup. Kakean kepinginan. Nggih napa nggih? Nah, sing nomor 3 model relationship LDR. Long distance relation. Hoi, keluarga model LDR, hubungan berjauhan. Setelah nikah, suami istri sama-sama sibuk cari nafkah,
di tempat yang terpisah, masing-masing nggak ada yang mau mengalah, kerjanya pindah-pindah, ketoke gagah, omahe megah, mobile mewah, tapi tinggalnya tidak serumah. Kalaupun serumah sudah sama-sama lelah. Kalau ketemu sukanya marah-marah, sikapnya sudah tidak ramah. Senengane lempar-lemparan barang pecah belah, suarane kaya kucing kerah, ditonton bocah-bocah, rumah tanggane bubrah, akhirnya anak-anake dadi masalah, ora beres nek sekolah, garap soal akeh sing salah, wayah rapotan ora munggah, bapak ibune susah, akhirnya dipanggil kepala sekolah, kate moro wegah anake dititipno mbah. Oh gawe kata-kata ngene iki angel ngene. Mangkane ya pengen murah ya ketua RT-mu kon ceramah. Lah iya toh, podo PNS utawa podo pegawai kantore utawa podo bakule podo pedagange, halo nang berjauhan no. Sing siji nang Malang sijine nang gone Surabaya, halo sijine nang Malang, sijine nang Surabaya. Akhirnya juruse apa? S3, setiap Sabtu setor. Lha iya toh? 5 dina nggo kangen, 2 dina pelampiasan. Berarti skornya 5-2. 5 dina pisah, wong sijine Malang, sijine Surabaya, kangen. 2 dina ketemu pelampiasan. Ijek mending iki S3 setiap Sabtu setor. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat kerja pisah. Engko lek Sabtu dah tugaskan sing wedok dipindah nonggone Papua, sing lanang ning Jakarta. Apakah masih bisa skor 5-2? Piro skore? Sakjane ya iso, tapi tiketnya pesawat kan larang, gak cucuk, terpaksa skornya 29-1. Lho gitu, levelnya naik bukan S3 tapi S4, sebulan setor sekali saja. Woi, lah wong saulan sing 29 dina pisah ketemu mek sedina tok. Setor gek pas wayah sedina ketemu sing wedok lampu merah. Seneng apa senep? Akhirnya mangkel grundel ngedumel. Kira-kira bulan depan merencanakan kemesraan apa merencanakan pertengkaran? Anake sing siji nanggone Mbah Etan, sijine Mbah Kulon. Kayak apa nasib anak-anaknya? Banyak anak-anak yang nakal, broken home, gak berpendidikan, gara-gara keluarga yang berantakan. Ini dosa dan kesalahan orang tuanya. Ono sing luwih parah maneh, bapake nang Korea, ibuke nang Hong Kong, anake nang Embong. Makanya sing bener nek posisi koyok ngono iku anake dekek nang pondok pesantren. Understand? Sampeyan lek kira-kira wis gak entos ndidik anak, kapok ya wis. Wong tua gak tanggung jawab kok. Sampeyan luwih abot duit timbang anak, sampeyan luwih abot donya timbang anak, sampeyan mementingkan gengsi diri urusan donya timbang anak. Ngaku ngono gak ngaku yang ngono.
Ayo sing gak trimo munggah tak antemi. Padahal anakmu adalah kekayaanmu yang paling mahal. Tapi sampean ini mentingno duit kok timbang anak. Biyen sampean sik cilik, sampean merupakan permata yang berharga bagi orang tua. Wong tuamu ki biyen nek dirimu arep turu dikeloni kok. Nggih mboten? Nggih mboten? Anak biyen ki nek sinau sik ditunggoni ibuke, maca Quran sik diulangi bapake, ngerjakno PR iku sik ditunggoni bapak ibuke, gak ngaji sik dipleteri karo bapak ibuke, diawasi. Anak biyen saiki enggak, bapak ibu podo kesele, uber-uber donya, uber-uber duit, anake gak kopen. Makanya anakmu ya dadi kaya sing ngomong betul ngono iku dadine. Lha kuwi gara-gara bapak gak tanggung jawab ya anjlok ngono. Jadi di antara faktor di antara sebab kenakalan anak itu karena apa? Faktor orang tuanya yang kurang perhatian ke anaknya. Rungokno, aku murang-muring ini. Woi, Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, akhir-akhir ini orang tua tuh kurang perhatian ke anak, kurang kasih sayang ke anak. Dikira kalau anak udah dikasih duit, disekolahkan, dibayari sekolahnya cukup. Enggak bu, jauh lebih penting daripada sekedar dibayar sekolahnya, ditukokno pakaiane, dicukupi uang jajane adalah cinta dan kasih sayang orang tuanya. Itu yang jauh lebih dibutuhkan oleh anak-anak kita. Oh, ngono kuwi dadine anakmu ya. Lha aku takon saiki. Sama halo, Bu. Bu. Pandang aku dong, katanya kangen sama aku. Kan yang dikangeni sekarang udah ada di hadapan kamu. Coba aku tanya, jujur jawaban. Ibu kalau habis maghrib nunggoi anake ngaji Quran ta tiktokan sampean? Woi. Sama niku lek mari maghrib wiridan ta chattingan? Keluarga model apa? Wes golek tak terusno murang-muring temen aku. Lho saiki akeh kok keluarga model leadership. Apa ning ngarani? LDR, long distance relationship. Woi. Ono maneh keluarga nomor 4 iki keluarga model sip-sipan. Suami diterima kerja jadi security, tugasnya malam. Istri diterima bagian administrasi, tugasnya siang. Dadi nek bengi sing lanang ning kantor, sing wedok ndok omah. Lek awan sing wedok ndok kantor, sing lanang ndok omah. Mbok gak digatekno kok. Sing lanang iki lho kerjae security, kerjae bengi. Sing wedok administrasi, kerjae awan. Dadi nek bengi sing lanang ndok kantor, sing wedok ndok omah. Nek awan sing lanang ndok omah, sing wedok ndok kantor. Sip-sipan, dadi sisipan terus. Akhirnya bawa kunci duplikasi, kuncinya bawa sendiri-sendiri. Lek gak ngono kuncine diteken dong isore keset, teken dong pot kembang. Lah sisipan terus. Siapa ngomong tahu?
Lha bojoku yo nang omah. Sorry aku. Istri suruh kerja, laki-laki apaan? Lah iyalah. Cowok sejati itu tanggung jawab. Istri nggak usah kerja, cukupi semua kebutuhannya. Pengen apa? Nyoh, pengen apa? Nyoh, pengen apa? Nyoh, nggak usah kerja. Itu baru keren suami. Orang kaya suami model ngono-ngono iku. Ketoke jas-jasan, jaketan. Gelek dicelatu bojo lah apa sampean dicelatu bojo? Soalnya sampean gak iso nyukupi kebutuhane bojomu. Sampean cemen gak keren no. Cukup ono apa kebutuhane? Lapo kok sampai kerja? Ancene kebutuhane gak kon cukupi. Woi. Yang gajimu berapa? Gajimu berapa? 5 juta. Oke, gak usah kerja. Tak dobeli papat 20 juta kamu tiap bulan. Loh. Oh no. Suami keren. Gajimu berapa? 10 juta. Oke, tak kasih 50 juta 1 bulan. Nggak usah kerja. Rawat dan didik anak-anak kita. Suami keren. Mulane wong lanang pujon kan gak ngono. Gajimu piro sih, Dek? 20 juta, Mas. Kene sing 10 juta kene. Wong lanang ngemis. Mana harga diri kamu sebagai laki-laki? Ojo atik celonoan ganti yo gawe rok. Halo. Lho aturan sing bener ancene ngono kok. Ajur ya wis. Sampean lo Bu Mas yo gak kerja, gak ono tuntutan tanggung jawab meneh sampean do akhirat. Gak ono pertanyaan. Lapo kon gak kerja? Gak ono, Bu. Sampeyan gak kerja gak dosa. Bojo sampeyan sing dosa gak iso nyukupi sampeyan. Rungokno. Aja gelem dibujuki wong lanang sampeyan. Urip enak-enakno, Bu. Ndok omah ngrawat awak ben tetep glowing sampeyan. Wong wedok peten tengen nang kebon. Tontoken rupamu nganti kaya wedhus ngono. Ndok omah dienak-enakno, rawat awakmu sing apik. Merawat diri demi suami ibadah. Sampeyan masih wis sepuh tetep oke. Ngono lho. Lah nek petentengan kerja urung tuwek wis sayek-sayek sampeyan. Kau akan tua sebelum waktunya. Ya solusine ya bojomu peleter kon kerja. Isu-isu atik turu guyangen kocan. Wong lanang model apa? Entek ya wis. Pak aja rame-rame Pak, iki sing lanang mek titik sing wedok sakmene akeh. Engko lek aku atik mbelani wong lanang, loro aku, Pak. Ya aku ya gelem gak gelem kudu mbelani wong wedok, Pak. Ya wes mbok keluarga model yo apa ae sing penting oleh ridane Gusti Allah. Coba sih sampai podo-podo kerja ngono ku demi apa? Kalau nggak demi harga diri, kalau nggak demi urusan dunia, pengen roh aku. Tonggo iso tuku mobil, aku lek gak game-game lu kerja gak kira iso tuku mobil. Omahe lak kalah apik ambek omahe tangga. Yakin urusan donya. Ayo
meringankan beban suami preketek. Ya wedi kalah saingan ambek tangga, wedi kalah ambek kanca, ya iku asline. Apa maneh weruh kancane gelange iki melu gurgul sampai kelek nang kiwa tengen. Kalunge sepadha rantene kapal, sing lanang gak iso nukokno. Asline yo ngono iku mekan. Lah nek sampean meringankan beban suami, sampean kerja, hasilnya kasihkan ke suami semua. Loh, kok enak? Wong undang-undang rumah tangga itu duit suami adalah duit istri ya duit istri. Makanya lek atik meringankan beban suami gak ngandel blas. Pret. Ya asline ya wedi kalah saingan ambek tangga. Urusan donya. Padahal kebahagiaan itu bukan karena harta. Duit bisa dicari kok, tapi kebahagiaan itu yang bernilai tinggi. Maaf ibu, halo. Banyak kok orang yang bisa beli tempat tidur yang mahal, tapi dia nggak bisa membeli nikmatnya tidur. Betul? Kalau tempat tidur yang mahalnya tempat tidur bisa dibeli, tapi nikmatnya tidur nggak bisa dibeli. Dikira yang tidur di spring bed mahal, mentul-mentul, mendut-mendut, mesti lebih nikmat daripada yang tidur beralaskan kardus. Lo dikira sing turune nanggone spring bed mentul-mentul, mendut-mendut kae, ambek sing turune lemekan kardus krusek ya. Terus luwih nikmat, mesti luwih nikmat sing ning spring bed. Gak mesti. Wong turu nang spring bed mentul-mentul sing larang ambek turu lemekan kardus iku bedane lek kate merem tok. Lek kate merem tok iku lho bedane. Sing spring bed iso ndut. Lah sing kardus yo krusek. Bareng wis merempet padha. Bahkan kadang-kadang luwih enak sing lemekan kardus. Lah sing turu nang spring bed mentul-mentul mendut-mendut turu ngipine diuber-uber gendruwo. Sing lemekan kardus sing ngipine mlebu restoran. Waduh, mangan kewal es degan seruput ngelilir apa? Iler. Tapi nikmat. Waduh, waktu ini nggak nyukupi. Mangkane oke, saya kira zaman kepingin bahagia ono resepe. Ya, lek kepingin bahagia ono resepe. Sama ojo sampai salah persepsi, ojo sampai salah langkah. Saling ini, talabul ghina fi kasratil amwal wal ghina fil qanaah. Rata-rata wong kene iki kepengin sugih, nggih napa nggih? Ketara. Lah rumangsane sugih iku lek donyane akeh duwike akeh. Padahal enggak. Sugih iku nrimo. Sampeyan apa natine nrimo? Ya sejak saat itu sampean sugih. Masih duwike titik, donyane titik lek nrimo, sugih. Duwike akeh, donyane akeh nang gak nrimo, rumangsa kurang ae, melarat. Lho iki penting iki, rungokno terutama kanggo sing melarat-melarat iku. Melarate wong sugih iku mergo ngrangsang rumangsa kurang. Sugihe wong melarat mergo nrimo. Ana wong ketoke sugih tapi rumangsa kurang atine ngrangsang. Melarat wong iku asline. Ana wong ketoke melarat tapi atine nrimo, lega-legawa ridho. Sugih wong iku. Modelmu kaya gak ngandel ngono diomongi. Bu, sampean lek kepengin dadi wong sugih, nrimo sampean. Rungokno ta? Rezekine Allah sing dikano sampean niku sik titik. Sik luwih akeh sing gorong dikekno. Rezeki sing dikekno sampean niku sik conto sian. Mulane Allah dawuh la in syakartum
la azidannakum. Awakmu tak kei contoh iki ya, lek awakmu cocok kok seneng tak terusno, tak tambahi. Tapi wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Awakmu tak kei iki lho contoh, lek awakmu gak cocok, gak seneng, prei stop, tak ganti musibah, tak ganti loro. Bu. Saman gawekno jajan anak, nang anak saman seneng dipangan telep entek jajane. Saman gekno melih napa mboten? Ya nggih, wong cocok kok. Saman gekno jajan anak, terus anake gak seneng, dieker-eker diguwaki gak dipangan. Saman gekno melih napa mboten? Ya mboten, wong anake gak seneng, gak cocok. Allah yang ngono. Saman dikai rezeki karo Gusti Allah, sak pira ae lah saman kok suweneng cocok, dikekno meneh ambek Allah, dikei terus ambek Allah. Mulane sampean nek oleh rezeki mbok pira ae, we atimu nang senengon, nang terus ngomong, alhamdulillah ya Allah cocok. Cocok ngono, mesti ditambahi. Lah nek sampean dikai rezeki kok ngene, engko cuma sakmene, lha ya prei. Paham mboten? Engko cuma sakmene, prei wong gak cocok. Bu. Bu. Tolong dijawab, sampean oleh bojo sampean niku cocok napa mboten? Lah ngono, heeh. Lek cocok ojo meneng omongno. Mas, cocok. Aku seneng, Mas. Cocok. Mesti ditambahi sampean. Lah nek sampean ngomong wis gak cocok blas. Gak imbang karo ngentenine tambah loro kabeh. Prei. Pikiranmu ngono ku gak bahaya ta? Apa ae? Mulane sampean lek kepengin sugih nrimo. Wis sugih wis. Nggih? Jagakno nang Gusti Allah. Berharap hanya kepada Allah. Berharap kepada manusia itu lebih banyak kecewanya daripada puasnya. Berharap kepada manusia itu seringkali bertepuk sebelah air susu dibalas dengan air, ditolong malah dikeiatin rogoh, ditanduri pari tibae tukule suket. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang akhirnya ya nasib ya nasib. Wiridane gak karek ya nasib ya nasib ya nasib ya nasib. Ancene arep-arep nang wong, jagakno wong iki breset. Aku wis balak-balik ngono iki. Ancene gak oleh jagakno nang wong iki gak oleh. Ngono. Sing ngundang wong sugih ngono. Berangkat wis sawo mangat wah oleh akeh iki. Njuwagakno bareng mari lah kok teleming tipis. Ancene gak oleh jagakno nang wong iki gak oleh. Gak oleh. Wes, saya nomor loro, rungokno to. Hoi. Waduh ndak cukup iki waktune. Tolong sampean durung salat asar ngono. Kapan? Thalabur rahata fi kathratil amal war raha fil iqtisad. Uang itu rata-rata kepingin uripe enteng. Sapa sih sing kepingin uripe abot? Oh, malah nonton arek cilik kabeh kok. Iku yang ngono pamer. Iya ya lek iku hasilmu ambek wong iku. Pamer-pamerno. Iku karepe kan iki lho hasile ngono. Iya wis seruh lek iku hasilmu. Dilanjut mboten? Uang yang kabeh karepe kepingin uripe enteng. Lah dikira urip enteng iku lek akeh kesibukan, akeh bisnisan, terus akeh pendapatan. Semakin banyak bisnisan, cabangnya di mana-mana,
urip munda enteng. Salah. Urip enteng iku urip sedengan. Sampeyan apa urip gelem sederhana, sedengan, ayem atimu, enteng uripmu, hidup sederhana, hidup apa adanya, ojo neko, ojo ongso, ojo ngoyo. Wes apa anane? Kula enteng sampean. Halo. Halo. Ana wong ngomong duwe kebon apa sayur, duwe kebon sayur 2 hektar. Ngono ku pendapatane sekali panen 10 juta, sekali panen 10 juta. Ini ngomong, "Mbak, ngene iki coba duwe kebon 10 hektar no ya enteng, Mbak, urip. Wong 2 hektar ae 10 juta. Lah nek 10 hektar 50 juta, Mbak. Enteng urip. Rumangsane lek kebune tambah amba uripe tambah enteng. Tambah abot. Rupamu nganti kaya galengan ya perkara kebon. Lah iya to. Iya kok resik kebune karo rupane kok. Kebune resik nang rupane songkroh, rumbuk ngono. Ana kok wong duwe sapi loro nang didol batine ku 7 juta. Sapi loro ya 14 juta. Cak ngene iki duwe sapi 20 ya enteng, Cak. Loro ae 14 juta. Lah nek 10, rumangsane sapine tambah akeh tambah enteng. Sapi 20 diramut ijen. Gantengan sapine timbang wonge. Urip enteng, ati ayem iku urip sedengan. Kowe talah kapan sedengan enteng uripmu, ayem atimu. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya aku njaluk tolong ibu-ibu, sama lek iring-iring kemanten nekani acara resepsi, gawe yo klambi sing apik, gawe yo pakaian sing apik, sing pantes, tapi yo sedengan nae, gak perlu ngoyo-ngoyo, kodong nyeleh, tas nyeleh, sandal nyeleh. Gak kira ayem sampean. Ndogone acara lo liyane guyu kabeh, sampean yo ndingkluk ae. Ditakoni koncoe, "Lha apa sih Mbak kok ndingkluk ae kaya susah ngono?" Lah ya apa wong tase dienteni wonge. Salahmu gak gelem sedengan. Lho sampean ngoyo-ngoyo ngono ku lho wedi kalah ambek sapa? Kuwatir kalah karo sapa? Kate ngalahno sapa? Wong barang gak cetha kok mbok terusno. Woi. Woi. Sampeyan nek pengen enteng, pengen enak, sedengan. Duwe gawe sedengan. Kowe Pak Lilik ini ku lho sedengan. Lho. Iya sedengan. Sholawatan, pengajian. Wes panggung yo sedengan ngene-ngene ae. Wes kembang yo didelek-delek ngene-ngene iki tok wes. Karpete bareng yo wis sama sedengan wis biasa. Sedengan tontoni kok iki janure iki wis garing bareng ngono iki wis. Ya wis sedengan apa anane? Bener iki Pak Lili. Bener. Coba ngene iki diura-ura karo karuan pesta pora. Ayo nekakno band ibu kota. Artis ibu kota. Berapa miliar duit yang keluar. Lah ini Anwar Zahid kan terima piro iki ya? Ngene iki aku kadang-kadang sik dilokno, cek larang. Larang murah ya kono-kono dhewe. Apa nyalah-nyalahno aku? Apa ae iku semakin apik ya semakin larang. Lah saiki nek penyanyi-penyanyi ku artis-artis iku setengah udo larang kok gak ono sing protes. Oleh ganjaran apa kok nekakno ngono-ngono iku? Oleh ganjaran apa? Ning ngene-ngene iki kan sik dike ngramut pondok, dike ngramut arek yatim. Titik akeh sama nyomelu nyumbang. Manfaatnya jelas. Gawe pesantren, gawe santri, ngene kono kitab. Lha sing nggih apa? Lah nek sing ngono-ngono iki kok ngregetno kok kadang-kadang. Wong sing gak seneng ngono iki lho gak eruh pakaian cangkem. Ya ning ngene iki Pak Lili ya sewedengan sih.
Wis pokoke selawatan. Piro sih selawatan niku? Tapi kan manfaatnya jelas. Manfaatnya jelas, nyadong syafaate Kanjeng Nabi. Uang sing biasanya gak tahu solawatan malah lambene melu umi masih gak ngerti artinya kan solawatan. Ngaji mbok piro titik akeh tetep oleh tambahan ilmu. Ngono lho. Coba apa iki gak acara sing hura-hura ngono iki kok. Malah gak karo-karuan. Kadang yo omahe tangga-tangga rusak barang ngono. Tawuran ngono iki kok. Lah iya. Iki sedengan ngene iki sedengan. Mulane tangga-tangga yo nyonto nggih acara model ngene iki. Bener ngene iki. Manfaatnya jelas ya ana silaturahime. Wis pokoke apik lah, apik. Nek sampean pengen ayem, pengen enteng, sedengan. Rungokno ta? Ana wong sugih, nek slametan iki lho, gayahe kaya wong melarat. Yo ketok medhite. Mosok sogeh no selametani berkate cilik gepeng segone mek 20-an adune mikire teng sak jomput lawe lho ndok poyo diciger dadi papat ya mleki saiki ana wong gak duwe terus selametan gayane kaya wong sogeh temen mari duwe gawe gering enggak kena dijak omong ya apa cak akeh ta sing bawa aja otek takon ngono ndasku pecah mikirno bondo utangan sing bawa tewiti salahe ongso-ongso gak duwe aja atik kemenyek gayake kaya wong sugih gering mari selametan ya stroke kok ada bondo utangan kabeh. Paham mboten? Woi. Sedengan. Saman besanan bareng ya ngelek sing sedengan. Nikah ngelek sing sedengan, besanan ngelek sing sedengan. Ukurane ngono. Jare Kanjeng Nabi dikongkon sing kufu sepadan. Saiki ana wong melarat ya, nang besanan ambek wong sugih, ya gak dosa. Ya gak salah. Tapi suwe-suwe mesti ngempet wong melarat ambek wong sugih ku bahasane seje sing sugih ku bahasane mobil keluaran terbaru perusahaan pabrik bisnis ATM ngono lah sing melarat tuh bahasane gembili gethuk telo bote dadi gak nyambung mulane ana wong sak besane lungguh jejer gak iso ngomong padahal karo besan no mergo sijine melarat sijine sugih lungguh jejer besan gak iso ngomong lha apa alame seje sing siji alam taro sijine alam nasroh Mulane alhamdulillah sampean niku enteng sedengan soalnya bojomu yang ngono iku sedengan sampean aja katik kepengin di bojo sing model ngene iki kelenggak ngapunten ana arek lanang jomblo gurung nikah ya ora biya sapa sing mbok senengi tapi ngaca dhisik rupamu nomor piro mau narek lanang rupane welek nang kepengin ngrabi arep wedok sing ayu ya gak dosa sih gak apa-apa tapi ya sakno sing ngeterno nglamar ya balak-balik ditolak ade bapane arek wedok rada pinter omong aku sajane duwe mantu awakmu ya gak apa-apa Dek tapi ya sepurane hitungane gak cocok padahal asline gak perkara hitungane gak cocok ya rupamu lo medeni wong mangkane cara kitab Adabud Dunya Waddin ana wong lanang rupane welek nang rabi wong wedok wayu hukume makruh lapo ganggu lingkungan ngerusak pemandangan yo ngaget-ngageti wong barang ngono ngaget-ngageti wong akeh sing kaget
Isu-isu dolen lho, Nduk. Isu-isu wis tok kene, Nduk. Nggih, Bek. Awakmu mrene ambek sapa? Kalih bojo kula, Bek. Lah endi bojomu? Lah niki napa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh my god. Lah kok oleh ngon-ngon kaya ngene? Nemu nandi awakmu? Lapo lek kepengin nenteng sedengan. Pengajian barang ngono ku sing apik ya sedengan, kesuwen ya gak apik. Gak oleh. Ya apa sih? Nomor 3 rungokno. Talabun ni'mah fil ladzat wan ni'mah fis sihhah. Wong iki kabeh pengen uripe enak, nggih napa nggih? Rumangsane enak iku ada pada kemewahan. Turu enak nang spring bed, mangan enak nang restoran. Salah. Enak iku nggone nduk awak waras. Wis talapan sehat, jangankan tidur di kasur, jangankan tidur di spring bed, nduk galengan nih lho iso keturun. Sing wedok sampe bingung, isi kate maghrib kok durung mulih sih nandi ayahe iki ngono. Anake diceluk, "Nak, ayammu paranono, Nak. Yang ini kok durung mulih, mlayu lah kok nang pojokane galengan ambek ngerakut pacul." Awak sehat tok. Ngono lho. Mulane sehat iki penting nggih. Nggih. Pak, sampean percuma Pak, di bojo wayu kemrusuke boy semluhai aduhai imut yahud bahenol menomenol sama kembelen kemontok kementek molek kinyis mingis mentong moblong denok debleng. Pak, bojo sampean wayu tapi loro-loron. Kayak apa Pak? Enak-enak dikeloni nang kumat mengine. Ngik. Wis Dik, turun nang bale ae aku. Lapo sih ya? Ngeloni awakmu padha karo ngeloni traktor ngene iki. Ayo. Sehat iku larang. Bu. Sampeyan padha ae duwe bojo ganteng, gagah, duwite akeh, tapi gering-geringen. Apa? Diobat abitno meneng. Wis dioncat-ancet merem. Gak ono sing ngungkil-ungkil babar pisan. Bingung sampean. Wong iki urip ta mati sih wong iki. Tak obat abit kaya apa kok gak obah balas. Bingung sampean. Mulane sehat iku lewarang. Lah, aku diomongi wong kesehatan. Penyakit itu sumbernya telu. Ana penyakit mergo turunan, jenenge genetik. Ana penyakit mergo keliru mangan, jenenge alergi. Alergi iku luar dalem, ana alergi luar, ana alergi dalem. Ana penyakit mergo pikiran. Diteliti ambek wong kesehatan. Penyakit mergo turunan itu cuma 10%. Penyakit mergo keliru mangan, alergi itu cuma 15%. Penyakit mergo pikiran iku 75%. Dadi akeh wong gering-gering ini gak mergo turunan, gak mergo keliru mangan, tapi mergo pikiran, kakean pikiran, beban pikiran. Mangkane aku gak tau weruh ana wong gendeng nang watuk ya gak tau weruh. Sehat-sehat ngono. Soalnya gak akan pikiran dekne. Sampeyan tau weruh ta ana wong gendeng nang wahing watuk bareng. Demurus sehat-sehat ngono modele. Soalnya gak akan pikiran. Makanya sampean lek kepengin suwehat gendeng kok. Lho. Wong gendeng ya suwehat-sehat, Bu. Nggih to? Masyaallah, kodanan iki ya gak apa-apa. Dirubung laler bareng ya gak apa-apa. Lagi terus diteliti wong sak donya. Ngono. Wong lanang ambek wong wedok rata-rata matine dhisik wong lanang.
Mulane duda karo rondo luwih akeh. Lho ya. Sing lanang wis do mati sik. Lapo wong lanang kok mati sik? Iki bapak-bapak sing nduk kene iki sampean siap-siap rada gampang mati Pak sampean. Soalnya wong lanang iku seneng mikir, gak patek seneng ngomong. Lek wong wedok kan seneng ngomong, gak patek seneng. Nek wong lanang seneng mikir, gak patek seneng ngomong. Wong lanang lali lek kakean pikiran iku nggarai penyakit. Lah nek wis penyakit nandi playune. Lek kakean ngomong biasa, Pak, gak apa-apa. Lho, umpama kakean ngomong ku nggarai penyakit, guru MI, guru TK wis gering kabeh. Iku omongane wong akeh. Wonge nek kaken pikiran terus ngempet, lek wis ngempet sarape kaku. Ngono lho, nek wis sarape kaku, penyakit gampang teko. Ngono lho, mulane jari wong tua biyen, "Nak, aja dikulinakno, ngakokno usus, Nak. Ususmu aja sampe kaku." Mulane Bu, sampean lek bojomu pengen awet urip, aja pisan-pisan digawe kaku ususe. Kaku ya wis liyane. Bu, zaman nate suntik to Bu ya? Suntik nang dokter nandi lek kate nyuntik wong gayane padha, dikendhokno sik sarape. Apan sarape kaku gak kelem nyuntik. Lho nggih, mulane biasanya terus dijak guyon sik, dijak omong-omong. Daleme pundi Bu? Pujan tak dokter. Nah ambek diisik-isik bokonge ngono iku. Gawe kapas ngono kono. Makanya dokter ya suweneng iso isik-isik bokong ngono. Iku karo grayang-grayang sarape kaku tak kendo ngono. Diisik-isik mek ditakoni, "Putrane pinten, Bu?" "6, Pak Dokter." "Loh, kok kata?" "Nggih." Cus ngono. Dokter ki ape ngecus sing ngenteni wonge. Lapo? Wong iku nek guyu atine ayem, terus sarape kendo. Nek sarape kendo bokonge empuk. Cublesane enak. Cus. Obat mlebu rata, dadi tamba. Lah nek wong nyaprut betutut ngono iku, atine susah ngempet, sarape kaku. Nek sarape kaku bokonge atos, cublesane alot, kadang sampai jarume bengkong bareng. Doktere maksa nganggo tangan loro kretek-kretek cetok. Obatnya gak iso rata, gak dadi tamba. Lah wong iku sarape kaku tak kendo, iku tengerane nduk bokong. Iku menurut ilmune dokter. Makane ditenono, wong wedok lemu kapan guyu bokonge lak mobat mabit ngono. Iku sarape kendo. Sehat. Goncengno sepeda motor ya kocek kabeh. Iku sarape sehat. Mulane ngene iki ya guyu wong iki dikongkon guyu cek seneng. Urip kok dige sumpek. Nggih. Dikongkon seneng, urip iku dikongkon seneng. Kakean guyu nggarai ati atos, ati mati. Ya nonton-nonton guyune. Guyune guyu ilmiah, guyu ilmu kok. Wong iki dikongkon seneng kok. Kon bahagia. Susah metenteng malah dosa. Hoi. Pokoknya bahagia itu penting. Mulane tiap azan nih ono seruan hayya 'alal falah, ayo bahagia gitu. Nah kuwi mau diantara resep-resepe bahagia. Wis jam 5 kula saestu nyun ngapunten.